Yamadipati iki dewa tukang njabut nyawa. Lho, kula njabut untu kulino. Kula tiwa dawa saking Undurna Kyai Kresna. Niki ngestaken dawuh wilah edan tenan iki. Iku jagat dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawa saking Undurna Kyai Kresna. Niki ngestaken dawuh wilah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawa saking Undurna Kyai Kresna. Niki ngestaken dawuh wilah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening Panakawan Bagong. Midhanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon bengi niki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yamadipati iki dewa tukang njabut nyawa. Lho, kula njabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndorowati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndorowati? Sekawe kula Senopati Ndorowati, nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndorowati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Sinuwun Prabu Ndorowati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndorowati? Sekawe kula Senopati Ndorowati, nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndorowati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tok junjung sampenake dhewe. Kundur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Ora apa-apa, sone rasah gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena su sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Heeh, aja seru-seru. Piro? Manut cah kelase. Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balekke. Apa to? Balekke. Ora tok balekke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balekke. Alah alah. Wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk jaidan. Kene bali. Oh. Oh, mung mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isin-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyun ngapunten. Ha terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbandha kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun. Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu adu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iki wis. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting. Oh, tak pethuke Koko Prabu Ndarawati ning kowe ya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok nang kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki mau tak dawuhi suwa nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun mapunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Siadi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midhanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon bengi niki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula njabut untu kulino. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun mboten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Siadi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawe kula Senopati Ndarawati, nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Setyaki. Aku ki ratu Gustimu kok tok junjung sampenae dhewe. Gondol. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kaliyan pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kaliyan Bagong. Kula mboten badhe manut kaliyan sinten-sinten kejawi kaliyan Bagong. Jaga dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh saking Undurna Kyai Kresna. Niki ngestaken dawuh. Wela edan tenan iki, tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Wela karepe dhewe. Oh ya jaga dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Ha wis cilaka iki. Wo wo lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong numpak Pijawa nggawa stop map. Iku Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo gelo. Gelo mburine ana kaya wewe. Lho endi? Wo, Bathari Durga ngono kok, Gong. Wah. Mumet ndasku, Gong. Nimblis ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh, Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe kutok apake, Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culna. Aku kapok. Ayo. Ayo. Aduh, mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak mlayu Petro, aku culna, aku tak mlayu ngono. Ora sampean boten bantu kalih kula. Kalih Petro. Karang kajempel bumi aku jare. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk? Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Moh. Nah aku tumandang mungsuh Pakdhe Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pakdheku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kang Garukaca karo Kang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ora rasa ndak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pakdhe Dursasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Oh wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan singane maide. Ora nyenengke omonge. Ya nek nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis ape wae nyenengke nyenengke. Nyenengke tenan sampeyan ku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi, ning ora aku sing tumandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ah, ah. Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Nggih, pun. Moh ngampet-ambegan. Nen, ngampet-ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapukane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet-ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak D Durasana nek lumrah mesti menang. Heeh. Serasa kuwatir. Ora. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Heeh. Wis ngono wae ya, Gong. Heeh. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Sampun. Wis. Lho, Dem. Nanti ya, Truk? Ora ngerti. Ilang kok njukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang njero. Wis. Nek panas asine durepke, Gus. Leng aku nyuk. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti iso ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Edan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Oh, bajigur sapitan ya, Truk. Syukur ora. Munggah, munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Wah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapa-napake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mati. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plodot. Tak plodot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, he. Aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk, gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Saya wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak ndelok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandek ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, Truk. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. Nah, 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klinting. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iku apike ngeri ngene iki suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Ya me ngerti Petro. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong, Bagong dadi ampuh. Kula dangslupi sih. Dangslupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Glep ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana sukma. Lah nggih sarana sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Wis, nek ora ngene iki wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi? Iso. Terus kekuatan kula kowe iso nyembur kaya ula. Wah, gawe mlonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono mlothok kulite ora. Wah, mangar-mangar raine. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku ngono, banting ting aja tos jos, banting aja tos jiwit kempal. Bengkal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan, tokno, tokno legane atiku. Kowe kowe arwani karo Bagong, Krakon lho. Lho. Ati mbles model wae, ata putus kowe. Wah. Wah, lah iki iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin. Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe. Ah! Iki sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet ndasku kok. Nimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok Petro. Kowe ketok apake, Tru? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Nek nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Ayo. Ere mati tanganku ora iso nyekel sirah. Petro, Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak mlayu Petro, aku culno, aku tak mlayu ngono. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Kapok kowe. Sembur raimu. Asem iku ngemut pestisida. Ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso omong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus terus terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sirmu piye? Ayo. Leno Pandawa timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho ponokawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Gong kok, Kang. Sisane Kurawa singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo yayi tak derekake. Mundur, mundur. Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani kandayani ong Trisanya purnama sasi ong Siwa Semar kula Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwa Nayantaka. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawon pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka loro pustaka jamus myang jimat klima sada. Angka tiganipun Kyai Nenggala. Gandheng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandheng dawuh iki kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung. Ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadhepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho. Iya. Nek enten napa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur, syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negaring Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garukaca nek enten napa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur, syukur. Aku tak ning Amarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Lima Sada tak suwun ngampil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora, ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara.